Ayo Mas Pak. Pambulutan Bapak Sukar. Ben ketok saka kono. Pak Sukar lenggahe teng mriko. Aja Pak Sukar batik mana suaranya? Liwati tok kok. Lah ya ta Mas. Lintangi luku semono. Janji prasetane ati. Bangsaku mandeng metro rinoso. Rasa rasane griya. Bedahan kene iki aku ki jane wis tak anggap sedulur. Sedulur. Wis tak anggap keluarga. Keluarga. Kayak Bapak Jemikan, Ya. Mas Darto iki apa meneh jan keluarga kental iki lho. Kandhani kok. Iya ta. Pak Sagiman tak anggap apa? Pak De Sagiman tak anggap apa coba Pak De Giat. Heeh. Kurang apa? Apamu kuwi? Apamu? Gusu. Nah, iya. terus karo Pak De Sukar, iya ta. Lah aku ki jane nek karo dulur dhewe ngene iki ki jane aku ya ora penak ya Mas ya. Ketoke kok ya kepiye ngono lho aku ki. Nek ora penak kene. Piye ya Mas ya? Nek ora penak kene oper. Rasane iki lho karo kanca dhewe masuk ya kowe iki tega. Pak, jenengan dhisik janji, ndek wingi janji. Iya. Tak sik iki ki langsung campur sari. Aja mulai sik. Lah, monggo. Lah kowe iki jare apa ora penak kok njaluk tambah kancane. Ora penak aku yo ngono omahku iki guyon kok. Iya. Pak De Sukar. Matur nuwun. Ndi Pak De Sukar iki mau malahan loro malah ndelik. Jupuk neh, jupuk. Juga neh ya. Nggih monggo. Seberapa? Ayo Mbak Ita, makurine ben ketok saka kono, ben ketok saka kono, ben ketok saka TV. Jan tenan iki. Monggo Bude. Ayo Dik. Aku kumbang kita
tamu ingkang nembe Nembe rawuh. Lujeng siang matur nuwun ing sawet rohipun. Ki dalange. Oh, iya iya. Nah, pantesan kok ketok saka jarak 50 meter iki ketok amrit dalang ngono. Kowe ora ketok nang mambu nek model. Mambu. Sineksen lintange luku semono. Ibu, Bapak, Ibu, guru yang kami hormati, mohon dapatnya untuk bisa kita kumpul. Iya iyo, iya iyo. Yen lewat aku kelingan kukuh kae aku aduk tresno. Yen lewat aku kelingan berkoleren rembulan sisara. Lanjut, terus pundi Pak Kang? Lanjut. Lan Pak nggih. Anu sareh mawon. Oh Kula nggih. niku mboten tau ngoyak, ya gur nunggu sak lilahe. Matur sembah nuwun. Catetan sanjroning ati. Katan lutur saya merati. Aku kowe dadi karo mergo leren ning kubur asmara. Asik. Nun pangunten Ibu Guru, Bapak Ibu Guru. Kemana-mana. Masuk meneh monggo. Yen lewat aku kelingan bubuk kae yen tanggul neng cakap kebak tulisan warna abang tondo isi pelawan lubuk asmara ambien kae tanggo anduk tresno. Atan
abote ketaman asmara aku kae nyimpen nanti besok ora bakal lali aku kae kebak cerita wayah wengi nanti kakak trino terus pundi Bu Endah lanjut Dea Krisya lanjut Bu Dito Endah nggih lanjut yes, lanjut catetan sanjroning ati ati aku kowe dadi garwa merkoreret ning gubuk asmara matur sembah nuwun Bapak Ibu matur suwun Saban semono lho Dik. Wah. Aja cedak-cedak raiku kebak. Saben bengi Mbok menawi Pak Sukar jengleng ririn nggih monggo. Aduh. Pak Sukar sing ngendi Jal? Hah? Pak Sukar ki sing ngendi? Pak Sukar mohon unjuk tangan. Oh mulai kok Mas? Mulai. Yen mamaja. Apa paling ujung? Among karo jano. Penak Mas. Perhatian Pak Sukar. Pak Sukar boten purun jengleng ririn toh. Saya tuh bagian pemasaran soalnya marketing ririn ki saiki aku. Aja Dik, aja. Aku ning kene wae ya. Nyemelangi. Kok ya dijengkleng kok aku. Ririn, ayo Apa Ririn. aku? Wedi Mas. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Karo Pak De ora apa-apa aman. Bude ya wis enek kene. Masalah Pak Sukar ki ora wani dene, wani keroyokan. Soalnya aku tanggane jane. Ah wong papat maju kabeh repot kok. Permisi. Niki. Oke, backlight cahayanya silau. Di sini. Kok dadine kok ketak gambare gelap. Ning kene. Yo. Apa Kowe kuwi? iki emang penyanyi takut cahaya kok. Nek Ririn dingonokke iki yakin. Aja meneh Pak Sukar, aku dhewe ra wani. Ora wani Tak jegleng. wakilne piye? Efek samping lho, Dik. Efek Apa mengandung isian? kandhani kok. Pacita. Tak kandhani sik Nur Sewu. Heeh. Panitia 1 2 3 4 5 sikile obah kabeh. Tahan. Aslinya pengen joget. Tahan ini ujian. Ya, niki ujian nggih Pak Nur Sewu Ujian. Pak nggih. Soalnya ndelokne Ririn ki kudu kuat imane. Ah ya. Nek ra kuat pengen gaplok. Panas.
suarane ngetan bali ngulon apa setiane kelakon setiane kelakon niki dibuka celuk napa saking mriku spesial kagem Pak Sukar monggo Pak Sukar oi so Amor Sita mampir ora entuk mulih Bu Pak Amor Sita tak tahane sik Sukar ning saiki mongko wingi Pak Sukar wis janji gara capek Gunung Dian dinyanyekke pengen joget. Samping nyanyi paling ujung sampai nomor 2 dari kiri. Pak Sukar. Anggepe Pak Sukar kabeh ra apa-apa. Bablasan toh? Oh, bablas. Oh, cah cilik semane Pak Sukar kok ya. Yang nomor 2. Oh, udah ngapusi Bapak Ibu ini. Lirin iki di kelemahan saiki. Ora iso ngerem. Senti toh ya Allah. Oh, sing iki toh. Pak nyuwune salaman sih. Salaman ya. Pak salaman. Wah, wis jak salaman genah. Mulai kene wae ya. Tak nunggu. Heeh. Yo, lanjut. Sekar pisan.
Pak Sukar sudah ya. Pak Sukar wes. Siaran sebentar Mbak. Iya. Ada HP ketinggalan punya siapa? Oh enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Oh gunamu ding. Iklan sih. Mas Maruto request lagu apa? Oh, raya wes. Oh, enggak ya wes. Sekarang bisa. Pak Sukar matur sembah nuwun. Oke, siap. Oke, Mas Abel. Mas Tanto, Apa saya? sampai apa ya harap ninggalkan aku? Aku gak mau sendirian loh Mas Tanto. Aku nek dijiko uang kok piye? Baju cacitan. Aduh Mas Tanto. Se. Pak Degian. Apa sliramu rapi rasa jroning ati aku ana tresno apa sliramu ra krasa Ade Bayu. kangenku kanapa upama Tanggal 19 sasi talu gawe kangen rasa ning atiku ayo kira bisa turun bangsa kelingan sliramu satu aku ora bakal bali nalika udan teras sing jalari nganti aku marang jroning ati pripun kono Mas? kono jogete ora tenanan Lah piye to? jogete guyon kok Lagi Pak engko Debayu. dicedhaki meneng kok kono Piye to? beda Pripun? beda ro kene cedhaki obah kono cedhaki Ngandani meneng kok. ben tokno bae Iya. Pripun? J. aku ah ati salah pocok Bisa Wonosari. apa sliramu ra ngerti kaya bengone gawe kangen ning ati Jarang lagu terus hilang ini. ganteng-ganteng kono lho Mbak Ayo, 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 ayo. Kono Yang minta
Tunggu. Ana wong nyanyi gak? Sik iki kok Gur. Rono iki pregile iki kok ya Gur. Iki mau Rono. Rene, Rono meneh. Jane iki karepe iki ning ndi? Sesuk tekan Jepang. Sik tak tekoki asline ndek karep ora paket ki mau. Ya. Breng kuning dadi saksi ana kemah desa Purwosari Ya yo sira murah ngerti yen breng kuning gawe kangen ati padahal kowe gur kaya ngono kok aku ya iso kangen karo kowe lho gumun aku. Ayo Mas Pur, Mas Ari. Nangis sajroning atiku nalika sliramu sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa jaran keji jaranan jarane ditumpaki Sus, Sugeng Rawuh Pak Sus.
jaranan jarane ditumpaki Taunono
Agus joget kene Mas Agus.
Senengane ngono kuwi lho. Nek koncone tanggapan terus kondangan kok nyawer ngono ya. Ya kan ora penak. Saru, ora penak. Nah, Sokor bisa. Entekno. Syukur bisa terus Mbah Nuwun. Mangga dulur-dulur Pak Jemikan ya dulur-dulure kerabate monggo bola-bolane dijak bareng.
bunga bunga yen kelakon dadi duwe Bayu luar biasa.